majila siningep mega apa payuhan tariksa mega kang sinapu lakuning maruta manda katon renteng-renteng kadya lakuning para janma kinarya purwakaning upacara kirab temanten kang kawiwitan kanthi upacara wisuda tali dharma ibu Jurusubaka kasuwun pratitisaken lampahing upacara. Pinangka pralambang tindak tanduk kang adhedhasar bebener kang bisa arum tias maring warga syukur bisa tinulak ing sasana nulya hamujuk kaya nepi mugi tansah ing sajroning cipta pinangangan kalisih pito sama kekayu bisa mati kabagyan lan kawulyan ing diwarani wisma paharyan pratandha usyana wahyu jaba kang tresnaning wadara kang aran spensasi pindha pajawantaya asmara aniawu sari puspita almasul sasmita amma kusindra mendung sumingkir kapiwi maruta tondo paring pangurmatan dateng tuanten sariki kang bakal lumaksana kanthi kinurmatan ladrang boyong tuanten mustikane dadi moho jumangkah nuju sasana nulya Jurusubaka paring sasmita tinalya tuanten sariki nuju sasana lamun sinawan katon ing sesekarang kang manipur kang angger kani sasana sekar yo sebiyane kang bakal dadi kayu warna putih lambang kalungkan kuning lambang kamulyan abang lambang kabagyan biru lambang kasabaran lamun muncul lambang katengken senajan apun mampaing padha nyuwun temanten saya kang siner monggo catur nulya temanten ingkang sasana mulya kang Kriswanten usaha lekahi diberi kesan kuat Dubung linos, senelo linepas,
Salajengipun prayogi lamun to sungkem dhateng para pinti asikap berdampar. Kusjeng kalapamanten sanggih tumuju pangganipun ingkang Rama miwah ingkang manunggaling karso kastu atus padane ingkang Rama miwah ingkang terpepet angin wodo kepaing rapsila nyawarak ngabian wadono tumpul nuyu sumungkem nyai konjeng ing pati sinartan ing cipta ngetok mengping nawa hanya nyandung kanugrahaning Gusti lumantar paso saking ingkang Rama miwah ingkang Dupius pinaringan pasto antus kedes kadis milang tirtos pintu bebasanan di sesutoning tenengmu rasa remen sajroning kalbu ambuka rasa ingkang dhateng purwaning Gusti ya ingkang dhateng ingkang Rama kados swami ukir jiwa lan ruh kang dadi lantaranipun lan ingkang dhateng ingkang ibu kados swagan kinarya papaning yuga brata ing jagat loka brata candra dosa kados kula wentah awalipun wiwit alit ngantos akhir dewasa kadreng rastra nyuhi ngati waspada ingsun naya kawedhar pangandikane Ra ingkang Rama dhateng ingkang yoga saklara nggih tak tampa sumemu nggih mungguhe pangestune Rama lan Ibu tampanana ya nggih kabeh dadekno jejiman nggonmu urip bebrayang ana ing alam donya ya nggih sira sakloron ora mluputi marang Rama lan Ibu nggih mula wentah sliramu ngono wis dadi tanggung jawab wong tuwa nggih mung wae ayu bebarengan memuji tansah nyuwun ana ngersaning Gusti kang makmur bing dumadya nggih sira sakloron bisa bagya mulya antun runtut sing sinisian ya nggih muga nugrahaning Gusti tansah lumintir marang sira sakloron ya nggih kabeh wajib lakonana ya nggih laranganing Gusti aja mbok lakoni ya nggih muga bisa ndayani sira sakloron pinaringan bagya mulya pinaringan rahayu nggonmu mangken bali wisma ya nggih paripurna nampi pasto saking ingkang Rama miwah ingkang sangsaya sumunar teja sangsaya mencorong prabawani temanten sari mawa ing akar liwat saya kaping 12 Januari 2019 nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in ala umuri dunya wa assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Salam kahayan lan kawilujengan mugi katul kadang sutresna kinasih saking para pundhen, para pingsepuh, sesepuh aji sepuh sumrapat dhateng sanggaring para kasepuhan ingkang agung mastuti pepoyaning kautaman
ingkang satu dapat sekitar sagung perpamban kelapang batik projo poro nayoku projo ingkang tansah kinarya pandang pantomim sagung poro poro minasising poro sarjana sarjana ingkang syang pantaran ratri tansah ngaten cipta murid tentrem saswana keluarga para yang utaminipun keluarga Bopo Madinit telah Ibu Sri Lestari sareng pisan keluarga Bopo Tri Hartono telah Ibu Juari ingkang kepareng ratu ingkang satu dan pantes kinurmatan sih pilasaning Gusti mugi tansah kajiwa kasarira lumeber dhateng jengati kosa nuninjing katur boten wonten atur ingkang langkung utama kecawi namun sumangga hamang muja piwah hamang muji wonten ngarsaning Gusti panjenengan kula saged pepanggihan ing angkal menika kanthi ginanjar kawidadan kawilujengan lan kabagas warasa salawat salam mugi tansah katetepna dumateng sekaring jagat mustikaning pawula nuninjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingin tansah karatu mengasapatipun fitini minat dunia atau tadi sagung para kakung putri yang satu dan sepuluh cubur ambalin kotong ing seserepan asor ing samapis pramilo tan jangkep ing subosito tan pamit abang supo renani pekal panjenengan ananging auratipun didhawuh saking keluarga ing Bopo Madinit telah Ibu Sri Lestari kula ingkang kabiji kinarya Pranata kepar ngaturaken rantamaning adicara ing arikalan menika kapurwaken adicara pisan nuninji pambu kalajengaken adicara kalih wadaring atur pambagyareja saking keluarga Bopo Madinit telah dungkap adicara tiga nuninji jawat hasto saha rapi pasukatan ingkang sampun kasamektaken wonten ing Sasrabudha kanthi cara kumpul bujana Wandrawina lan pribadi mangga inggih dados puputaning adicara nuninji pan sagung para kakung liwah putri ingkang satu dan pantes kinurmatan kinarya hambuka wiwaraning suka ing arikalan menika sesarengan kapurwaken kanthi waosan basmalah mligi kang angrasa kami Islam wonten ingkang angrasa kami sanes kasumangkaken lut kapitadosanipun sowan tetunggo kasumangkaken sumangga bismillahirrahmanirrahim matur nuwun mugi tumapahi adicara ing arikalan menika saged lumampah kanthi rasa tebih kiriku sagung para kakung liwah putri ing satu dan pantes kinurmatan dungkap adicara kalih nuninji wedharing atur pambagyareja keluarga Bopo Madinit telah Ibu Sri Lestari ananging awit bungaing makah satama reraketing upara boten saged kawedalilan mila hanyarya kula ngaturaken menggah sedyaning kanthi wedharing atur pambagyareja nuwun salam karahayu lan kawilujengan ugi katur kadang sutresna kinasih kapurwaken kanthi bismillahirrahmanirrahim miwah puja setumpara wonten ngarsaning Gusti Kang Maha Welas miwah asih pamuji syukur awit sampun kepareng Allah paring sinugraha ingkang tanpa pepindhan kacena ing arikalan menika panjenenganipun keluarga Kang Bopo Madinit telah Ibu Sri Lestari sarta pisan keluarga Kang Bopo Tri Hartono telah Ibu Juwarina saged ahaya taramaning merga wajib ngasempuh amiwa putra Margya Siti nuninji dawuhaken pun Bagus Abdul Aziz talah Nimas Ayu Siti Rahayu ing ari menika dumawah ing ari Minggu Kliwon Surya kaping 12 Januari 2019 wonten ing acara ngunduh mantu awit saking menika ing ari kalagan menika miniwoho paring sawetawis saperlu nyuwun tumapaestu panjenengan Prabu ingkang satu pantes kinurmatan awit saking menika ingkang hamang karsa hangaturaken pambuja krama
pasegahan pulau rami sinubo kartani panbromo kairi jati pakromatan sinawung kuing panuwun tanpa kepingan mugi kanthi paestu panjenengan para temanten saripin saged manggih kamulyan kulawarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah saparipun samanggih jawat asta kinarya paring pamuja setunggal wonten kemarinipun dumateng para kersa rami pasukatan ingkang sampun kasametaken wonten ing sasana buku kanthi cara kembul bujana Andrawina lati pribadi kinarya wahyaning pamuji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Kang Murti dumadi lamun wonten kula bungkam hangenipun hangacara rawuh panjenengan ing ari kala menika estu mugi para kersa hambedah tirtaning kawicaksanaan hambuka wiwarani samudra paksama nuwun matur sagung para kakung Iwak Putri ing satu kan pantes minurmati paripurna wedharing atur pambaglarja nulya kasunggaken dhateng jengandika para kasuwun kersa jawat asta kaliyan temanten saripin kinarya wahyaning pamuji syukur saparipurnanipun jawat asta kasuwun para kersa kerhabi pasukatan ingkang sampun kasamektaken wonten ing sasana buku kanthi cara kembul bujana Andrawina lati pribadi kepada Bapak dan Ibu tamu undangan dipersilakan untuk berjabat tangan dengan kedua mempelai temanten beserta keluarga sebagai pemberian doa restu dan dimohon berkenan menikmati hidangan yang telah disediakan oleh keluarga besar Bapak Marjunita Ibu Sri Lestari Sumanggulan.